Jos. Ono musuh ngadeg dipancal. Bener piye? Musuh ngadeg pancal des. Balan sapa? Balan sapa? Nang kono balan sapa? Balane Apa? Yudi. Yuti kene. Yuti kene. Sing pancal aku sapa? Ramoko. Ngawur ae. Lah aku ngiwangi kowe malah pancal. Laran sugih. Kowe orang Pak. Cepat. Waduh. Jowo. Nang ra iso. Kebataran. Wes ono
Wah, di sini. Wah, isi manggul. Dari basan ke mulai pucuk durung. Ya, Aku ora bangun mundur koyo nang aja seneng ati mulai dhisik. ora. Sayangan kabeh madya-balamu. Wis padha bocah asih. Bocah basih pindho badan pasih. Apa kowe eman karo ragamu? Bener. Piye? Nangge. Ojo mok bantukake kanggo atoke balung kan kulit. Sing kok karepke piye? Aji jol kau ijen. Kowe pengen ngerti? Yo, Apa sing bakal dadi kawustanku? Sawangan. Wah, isi manggul. Sopo? Sopo kowe? Aku. Ya, kotoe sedor. Mas beneran. Kebeneran mung kari kowe dhewe melok aku bakal penak urip kowe. Penak ora gelem. Loh, tok becek. Tok becek kok. Wah. Aku duwe becek. Iya becek kemana? Iya. Balik po. Ye, ora gelem. Ora gelem. Bacutke. Apa kowe mundur? Tak bacutke. Mati kowe. Put pak.
Bagus, tak sempat hari bangun campur. Maju maju singkat. Wah, si manggul. Aduh. Aku golek mbokmu. Waduh, iki kepiye? Iki setan apa iki? Iki jenenge setan das protol. Mbak tolong mbak. Kira aku manggon dodo. Tunjukno. Iki dikamleng karo malaikat aja medun. Waduh. Waduh lara. Minggat aku dari isen aku isen. Aduh. Waduh. Apa ini? Iya. Aduh, abot. Sing waduh. Ayo Cen, sikil sing ngantuk. Ya. Mlayu wae ora. Tolong ya. Bocongku coli. Bisa pura. Bocongku coli. Asik. Aye. Asik gayang. Macan joget ini. Aku ini setan aja. Siapa nek ya bane metu iki? Siapa iki? Siapa kowe? Aku setan goyang. Lah kok ngono, brodol kabeh jeroanmu. Ya iki kamu. Aku kakean ngombe arak ciu dong. Sopo nek kok? Setane metu kabeh. Ya, aku njaluk daging lungso. Ya, ayo dipangan mentah. Wah. Dendi, sing kudungan mangku tak cilik. Tak jelokane. Aku ora peduli. Dewange. Sing mangku tak cilik kok kudungan, apa disawer kowe? Tenan. Disawer. Yang ora diteni tak tunggoni terus.
Ya ampun aja mlayu mak. Apa nanti mak? Ora apa-apa mak. Aku njaluk sawer karo mbokku. Mbok, sawer mbok. Sawer. Sawer iki kena kebayang merah karo keputih. Wala, sawer mbok karo dalu. Ojo mire, ojo daweti mak, rene mak. Aku munggah. Pak, aku gak iso munggah Pak, abut Pak aku. Pak tolong ya Pak. Junjung Pak. Bokongku Pak, junjung Pak. Bokongku lho Pak. Ya, siji loro. Iya. Aduh, aduh, tangane iki. Tangane tumpes sing ora-ora. Matur nuwun. Aku balik. Wah, aku wis oleh kaya minggat balik neh. Ayo Cul. Ayo. Sik. Sik ditata sik kendange. Wah sik, joget bareng. Iya. Enak. Ayo. Buka sini jos. Wah, you are RHS video shooting. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Josenan, kowe iki rame ya, Dek. Acara apa iki, Dek? Acara paling matul khitan. Kowe iki kenalan sik kowe karo aku menawa lali wong Rangga. Lali piye? Lah suwe ra timbali wong Rangga kene. Aku muncul, kowe sapa? Aku Endang Sulastri. Lah ada ngono ben do paham kenal kowe karo aku. Sunatan. Iya, sing disunatan sapa? Dek Gilang. Sing Pak Gajah mau. Iya. Layak kowe mbarik dandane kok prajurit nahan didongakno. Dongakno piye? Ndang sehat, seger waras amin. Nah, muga-muga cita-citane tercapai. Alhamdulillah lumerek sing kagungan kersa. Muga-muga rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Sehat kabeh sak keluarga. Lumerek sing ningali, sing mirsani Wayu Manggala bengi iki. Oh, utange lunas kabeh. Amin. Sehat kabeh. Amin. Alhamdulillah wis. Amin. Wis. Padongan terus kowe anggere bengi. Alhamdulillah wis aja suwe. Ya iki lakone dawu, umur ngono. Ngono, Kang? Iya. Bengi iki di streaming, Dang. Streaming apa? RHS Production syuting lho. Sing mirsani pirang-pirang ewu ngarone apa? BM Lighting official. Ya, Kantong Channel. Lah ya wis muah terkenal iki wis lakone. Wagek najar lakon humor ning permintaane lho akeh tenan. Wis ayo bareng-bareng ndelok ketoprak Wayu Manggala, ketoprak Ile Mogol asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye carane? Gampang, langsung ditelepon. Piro ndang nomere? 081 228. Kowe penak ndae. 128. Muandes e, yo tabuhane keplane. Sapa, Kang? Dulur kulanan. Sapa? Mas Besbok. Das nan. Iki nek karo DJ-ne dikendangi kaya ojingan. Ngono? Iya. Ayo aja bareng-bareng mirsani Wayu Manggala. DJ WM Audio. Iya.
Pangeran Sariman. Apa pamrihmu yen ora mbok geret kelakon tak tumpes error kabeh kawulane Pangeran Sariman. Mokal yen to sliramu iso. Mergo kowe mung badan sajuta. Ora bakal iso ngasorke wong-wonge Sariman. Sampean kok saged ngendika kados ngaten? Mergo kabeh sing ana kiwa tengenmu mau kabeh wong-wonge Sariman. Lajeng kersa panjenengan nyelametke kula. Sampean menika sinten sejatine? Pengen ngerti aku? Loh! Kang Rosmen. Aku tak pikir-pikir lakoni lu piye-piye jaluki terus ae. Lah Gilang delok ning gone YouTube kok. Dor Wonten dawuh Paman Surata. Subrata. Subrata iki lakone apa kono Subrata? Saged sak tuke ra wis. Ya sing penting ngantek esuk. Heeh. Gading kencana sak putuhe kepengin banget kok teruske. Nanging aja nganti cara memungsuhan karo Pangeran Sariman. Nanging kados pundi kemawon kula mboten saged merangi tiang-tiang saking Gading Kencana. Terkhusus Ya omong apa? toprae triangile ra umum. Terkhusus Seliramu iso dadi nalendra ana ing Gading Kencana. lah kok saged Waton ana siji syarate. syarate napa badhe kula lampahi? Tumuju ana ing kepatihan. Golek sabiyantu ana ing kepatihan, slametno Sira Kim Sanjaya. Hubungane napa kalih? Iku isih keponakanmu dewi. Adi keponakane kula. Yo, Kok saged kula slametke? besok tak kandhani ning aja titiwanji iki. Sesuk iki maine ning balong. Iki etok-etoke ngono lho. Oh iya. Budal. Pangesmu panjenengan. Dadi ratu kok enake ngene. Lah nggih. Rene panjenengan Gusti Ratu kedah ngagem gelar sing sangat. Ingsun dina iki bakal jejuluk Ratu Asu. Kowe ket mau musai terus lah. Ratu Asu jare. Pancen nggih. Niku kawula sing boten cocok. Kersane Anak be sendok. Balane sendor iki. Lho gawe mau balik-balik. Ingsun jejuluk Prabu Enom Heru Sariman. ning panjenengan sampun kejuluk Sang Prabu Anom Sariman. Ratune anyar pranatan kudu ditata. Ganti anyar. Ya, Rumu
Suwargi ngagem gitik sodo. Rening ratune anyar gedang ngagem gitik penuh. Kurang gede ganti gitik dugel. Ah, gede. Kupinge persis kuping kire. Ya dhisik Rama. Iya, Pak. Peraturane tak rubah kabeh. Pripun? Nah dhisik Rama enek wong luput diapura. Ah, Saiki Kanjeng Ratune aku sing luput tak pateni. terus Kantak. Ya ora apa-apa. kawulane sampean pripun, Pak? Wis ora ngurus. Nuwun sewu ora kaluputane enteng ya dikapura. Ora iso ora ya ora. Tataran kok ora-ora. Peraturan anyar. Sapa wae sing duwe sapi 10 tak jaluk loro. Pripun? Sing duwe sapi 10 tak jaluk loro. Oh, Mas Sithik ra apa-apa sithik, ra apa-apa. Ora Sing apa-apa dipun suwanaken sing 8. Lali. Walik, baleni. Apa ini? Ya. Kat. Sing duwe sapi 10 tak jaluk 8. Sing loro. Sing loro ben diopeni. Nak mana? Sing 8. Nek mana tak jaluki nek. Sing 8. Tak nggo pembangunan negara kita. Upami sing duwe wedhus 5. 10. Jaluk 8 nek. Kalau 8 nek. Sing 8. Dipek. Sing loro. Ben diopeni. Upami sing duwe curut 100. Pek kowe. Curut lho apa? Ah, ra sing duwe bojo ayu. Gawe ning kraton. Nggih ngopo? Tak openi. Sing elek. elek wedok diurusi. Urusi. Sing ayu digawe mlebu ning pendopo. Ya, Sing elek. openi kowe. Sing arep diapakno. Ya, Piye? karek do cocok apa ora? Nek ora cocok minggat to. Nete ratu anyar padoni. Wis dadi ratu tatanan berubah. Ya, Ketut runtut mustikaning Bonaloka. Cocok. Nanging ya ora kaya ngono. Dadi ratu iku aja adigang adit. Lah mumpung kuwasa ya. lah sesuk wis ora dadi ratu ya. Lah saiki opahku rikala biyen kowe caper janjen karo aku. Tak totoi salembaring nyawa lho. Notoi kowe. Janji tinggal janji. Janji ku iso ora kok. Lah nek kowe ora trimo ndak karep kowe, tak kei karep aku ah. Lah nek umpama aku wani karo kowe. Lah karepmu tak pateni ya. Ini lho Mas, mergo wis adat dadi budaya. Ya. Wong dhuwur nek duwe karep munduk-munduk karo wong cilik, janji manis nene wis dadi. Wah, Wah no ora kanggo. kaya kulit gegang. Wit kacang. Gacange mbok ental kulite mbok buah. Iya no. Ratu. Ya, cok. Ratu mbok pisoi. Lah piye? Wis duit ora metu tatanan ngono dapure. Man, Ada apa? tanpa guna musprong lempara aku ndukung karo kowe. Lah terus karepmu. Aku minggat saka gane kecono. Minggat to. Sutik nyawa. Ikat. Wes, wes. Ati wis kadung gondok. Ranatan soal gubrah. Bener. Gambarmu memilih gambar asu iki padha kok asu. Lah asu ya lah. Tatanan kok wae ora? Ora. Kok wae ora? Ora. Pakek. Bayar ngopo kowe? Arek kowe tok ya ngopo? Kowe tak hitung duit buat nopo? Sampeyan iku ratu-ratune ragu apa ratune rampok? Aku nyangoni bocah cilik-cilik nganggo duitku dhewe. Aku ora njaluk duwite sampeyan. 2000 wae. Tak kok nyoblos Heru Sariman. Ning nyatane wong gedebus kepengen gledhukne wetenge dhewe. Ora jangkrik. Aku ora bakal pai, ora paten. Oan bakoan, aku ora pengen. Besok, kowe nek butuhke sangga rugi meneh, aku ora butuh. Ikat.
sapa iki iso dadi ratu ngene kok. Lah iso cematane aku kabeh mung saka sampeyan rek. Kowe nagih janji apa? Lah kowe iki arep lapo? Ya apa nagih janji kok arep lapo piye? Iya, janjine piye yo? Kamu dadi ratu, kowe bakal diundut garwa. Lah kene kowe eling. Ya, terus Saiki aku nagih janji. Kowe doaku ana 8 wisan. Racun gak kena. Ora kober aku ngeloni kowe. Ora mbok keloni ra butuh aku. Aku mau pengen nagih janjimu. Ora 8 anyar-anyar. Ayo ngeten kita mawon. janjine pisan. sampean saguh rabi wong loro niki ta ora? Ora. Lah ngene ae, ngene. Ya pusing iki Ngene api-api anaten. Nggih. Timbang Kanjeng Pangeran ora saguh ngrabi kowe. Terus? Upama kita rabi ya. Apa? Padha-padha kerene. Aku yo aku ora sedih yo kere kok. Apa? Tumenggo ngarep kene matam. Patam dhewe. Lho lah kowe iki lho ya kowe iki maune dadi seksi. Yen ora ngene iki kowe ya ora iso dadi temenggo kakek ana iku. Apa tak banteng awakmu lagi waras malah. Kowe ora ana aku karo adikku ora iso dadi ratu nek saiki kowe benjani apa karo janjimu. Kowe bakal tak langsung dadi ratu kowe ora bakal dadi ratu. Tumindakmu bakal tak lapor. Hei, tak pateni malah. Apa mbok pateni lapo? Iki lho buktine ning kene. Iki arep tak peneke karo Kanjeng Pangeran Sendor. Ayo nek yuk. Ben mati. Bang. Iki piye iki rek? Kowe jono nes itu iki ngopo iki? Ketua KPU hadir. Ala yo. Pateni wong. Nuwun sewu nggih, Pangeran Heru Sariman. Apa? Wonten ing pemilu ingkang dipun pilih rakyat. Ya. Menika saeling kula teng buku kula lho nggih. Niku Pangeran Sendor. Lho, kok sing dadi ratu sampeyan critane pripun wau? Ceritane ya kenyataane aku dadi ratu wis Sendor minggat. Nah, ngeten lho. Piye? Ngeten lho nggih. Pancen ing sekawit. Kang menang swara Pangeran Sendor. Iya. Kang menang jumeneng ratu. Kudune Sendor. Kedahipun Kanjeng Pangeran Sendor. Ya. Nah, trih ning Kanjeng Pangeran Sendor niku sampun ninggalaken Gading Kencana. Mbah wonten pundi dunungipun mboten ngerti. Gandeng palenggan komplang Kanjeng Pangeran Sariman sing dadi ratu. Wah, tidak bisa. Tidak. Ora ento, ora sah. Wah, aku dadi ratu ora sah. Kudune ya pemilihan ulang. Ora, aku wis dadi kok kon milan neh. Iki kula minangka ketua KPU niku to. Niku nek matur kedah wonten hukum lan pranatan. Alah. Iki cetha sampeyan ora sah. Timbang mengke kawula sing do demo apike. Sake mawon. Jenengan butuh prabiya pinten? Nah, Sake Dia mau mawon. Jenengan ampun melu-melu. Aja njajal-njajal kowe nyogok ketua KPU. Ketua KPU iki jujur, adil, ya. Ora kaya dapurmu. Pangeran Heru Sariman, ada apa sih? wektu dina iki aku ora ndek bukti, ora ndek seksi lengser sampeyan. Ning aku janji Apa? mengko kira-kira jam 2 punjul sithik. Kowe bakal tak lengser ke Prabon. Macane sebar keplak ya. Ngene ya. Ya, Sesuk-esuk dina tem loro tabang sangka etan hati-hati kowe. Santai. Ora. Tenung. Ora. Jengges. Ora. Apa? Srengenge jemudul. Iki sing bahaya. apa? Nek engko wancine subuh, ya, ana gembrojok ser. Lho kuwi tanda-tanda wis teko. Apa iku? Uyuh sapi. Uyahe kowe iku. Lha kok tunggale iki. Apa? Angger ku iso celeret ijo. Lah iki tenung iki. Oga. Apa? Wong mikul pring. Ya. Gelau. Ora apa-apa sampean lagi lengser, ya. Eling den elingo. Ya. Becik ketitik, Allah bakal ketara. Apa sih? Lagi aja minta kapes dadi ratu setara toni sapa? Pun, perkara kawula ampun dipikir. Nanging panjenengan dadi ratu.
wonten watu sandungan siji. Apa? Patih. Patih niku lak. Upakara kadang bedan sing raden. Adikku. Niku padha karo tunggak jati londo madung. Duku kesuwan uyung. Daripun pun singiraken. Ngono ya. Niku siroke. Oh iya. Patih dari Tumenggung Sondoloyo, Nggih, Pangeran Derusari. Sang Prabu Anom. ratu. Lho, sing mestine nalika pilihan ratu kae, mongko sing dipilih kabeh para rakyat ing Gading Kencana. Nggih, Iki Pangeran Susendor. nanging Gandeng Sendor minggat. Palungguhan komplang sing jumeneng Kanjeng Pangeran Heru Sariman. Kan digelar Sang Prabu Anom Heru Sariman. Pangeran Susendor iki minggat apa pancen digatake? Minggat. Pangeran Heru Sariman. Ada apa sih? Loh, saiki kengulenggai kursi Gading Kencana ana ing Gading. Jur nganti nimbali lawan aku Gading. Monggo. Paman. Ngopo ta iki wong? Paman. Ya, Sampeyan tak timbali ana jero kraton kene ana penting. ana wigati. Aku dadi ratu iki kuwasa. Mulai saka iku paman, ana cecipan sing kudu pinyatindake. Apa? Pangeran Heru Sariman. Celak-celuk ae kowe. Kok peparing pusaka kelawan aku? Apa supaya aku mateni Tumenggung Sondoloyo? Aja-aja. Nek mbok pateni bar kok pengkhianate iku kok. Bar iki kok. Patenilah. Aja-aja. Enak antar mulai kok. Anjur iki kanggo Kula nyuwun pusaka menika pinyen patosaken warangka wonten ing dalam kepatihan kayu cendana kampatre. wiwit aku jumeneng patih ana Gading Kencana. Nggih. Saka rumangsaku ing dalem kepatihan iki ora ana wit kayu cendana putih kang tumondok ing dalem kepatihan. Samane patih kok pekok. Patih Sampeyan pekok. Sampeyan disemu niku mboten ngerti. Iki mung tembung sasmita mergo napa? Kepatihan niku wonten jati. Nah. Kesusupan ruyung. Lah karepe Kanjeng Pangeran Asu Sariman niku pusaka ligan menika mangpadosaken warangka kayu cendana sari apelet putih cumandhakipun wonten kepatihan ngono lho geng begek. Yapurmu. Ayo iki lho sing rusak tatanan ki ora liya mung kowe. Aku terus. Mula mbok menawa kowe ora bakal langgeng nggonmu mukti ning Gading Kencana. Sadungkapan meneh kowe didemo dilorot. Piye iki terus piye? Lah kok do minggat kabeh terus tak dadi Betul. apa iki? Lah sing nyembah aku sapa sih? Santai. Kula niku mboten percaya karo patih. Ketoke ning ngarep jenengan sendengku mari kena. Nggih, sapa ngerti akan mungso. Ora mentol apa gogon matene aja ora mentol. Bener kowe. Ayo ya. Resi.